Rikata sang Gatut Kaca Kinon Bapak Arka Suta teka pira Kresna wong parto maner wang-wang semuanggar cipta parto maner wang-wang semuanggar cipta Wah Semar anggonku sowan anggonku teka ana ing Karang Kadempel kene sing angka sepisan aku kepengin yenake kabar kepengin weruh lawan kahananing Wa Semar kepengin ngraketake kekadangan cara tembunge mentereng ngraketake silaturahmi awit ana ing kitab sing kaping pungkasan wis dijlentehake sok sapa wonge gelem ngraketake kekadangan jembarake silaturahmi bakal di wenehi dalan rejeki sing akeh inggih pancen leres mekaten kepiye pawartamu Wa Semar inggih awit pangestu jengandika Ndara Gatut Semar tansah manggih hayom ayem tentrem tansah manggih bagya mulya Ndara iya Wa Semar ya bab iki sing arep tak suwunake pirsa ing atase Wa Semar mono manggon ana ing desa ora weruh endahing kutha ora weruh ramening kutha ana tetembungan adoh ratu cedhak lawan watu ning parandine Wa Semar tansah manggih bagya mulya tansah manggih hayom-hayem tentrem aku kepengin dipirsa Wa Semar sing dadi paugeran urip sing dadi gegondelaning urip Wa Semar kuwi apa ngaten nggih Ndara sing dadi paugeraning urip sing dadi gegondelaning urip Wa Semar niku wonten telung perkawis telung perkara inggih sing angka sepisan wong ning alam donya niku ampun melu-melu kelawan perkarane wong liya niku sing angka sepisan kula niku nggih ngoten kula niku sak omah kalih Bagong sok kala mungsuh Bagong karo bojone kok bengkerengan lah kula niku nggih kendelke wala ngoten kula niku nggih meneng wae soalé napa kula niku minangka jajaring wong tuwa menika kula mengke yen to melu-melu mikir nah niku kuwi yen to mangan pikiran dadine penyakit ngoten Ndara iya Wa Semar banjur sing angka loro banjur sing angka loro aja sok ngitung karo bodhone wong liya niku lho kok aku payuku semene kancaku semene ngoten niku mboten asal ngoten tur sing jenenge wong urip niku wontene namung sing nyawang sawang sinawang sing nyawang kepenak sing lakoni durung mesti yen kepenak nah ngoten yen ningali yen dulu niku sekeco weruh tanggane weruh dulure kok sobat sebet bangun omah tuku mobil tuku sepeda motor niku sing nyawang sekeco ning sing lakoni lah ngoten niku mboten weruh sejatine dos pundi niku mboten ngertos ngoten iya Wa Semar kados Ripalungguhan niku nggih ngoten pagelaran wayang kulit sing nyawang sing mirsani ketok beh dalange bengi iki tanggapan ngoten sing nyawang niku sejatine dos pundi lak nggih mboten ngertos ngoten iya Wa Semar niku sing angka kalih lah sing angka 3 wong urip ning alam donya niku kudu duwe duit ngoten lho arepa bagus kaya ngapa gagahe kaya ngapa ning yen ora duwe duit niku tetep ngluyup ngoten lho niku telung perkara niku
Ning perkara bab duit niki saged dipun pungkasi, saged dipun tandhangi kalian siji rasa syukur. Rasa syukur ae nggih. Syukur kuwi apa? Syukur ngono matur nuwun dumateng ngarsane Gusti ingkang akarya jagat ngoten. Wonten ing kitab ingkang kaping pungkasan sampun didhawuhake la in sakartum la idanakum wala in kafartum inna azabila sadid. Kowe kok ya iso to wong Semar. Lah kula kok ngeten. Sok sapa wonge gelem syukur bakal ditambahi nikmate, sok sapa wonge ora gelem syukur utawa kufur mongko siksane niku amat pedih ngoten janjine Gusti Allah. Iya wa Semar banget panarimaku, banget panuwunku dene wa Semar. Tansah paring piwulang lan piweling pitutur becik kelawan aku Gatotkaca. Ning bab sing angka loro sing arep tak aturake kelawan wa Semar, yen to diteliti kanthi permati, yen to digagas nganti tumekaning tias, yen to kadulu saka yuswa saka umur, Gatotkaca mono wis wayahe palakrama, wis wayahe mangun bali, wis tegese wis wayahe omah-omah nanging parandene ngantiri palungguhan iki sing dadi pepujaning ati, sing dadi gegone lenahing ati. Gatotkaca wahyuning jodho urung tumeka. Aku kudu kepiye wa Semar? Nuwun sewu Ndara, kula tak nyuwun pirsa kalih sampeyan. Kula tak nyuwun pirsa nggih. Kula tak nyuwun pirsa kalih sampeyan. Sampeyan wis duwe pacangan napa urung? Sampeyan niku kula suwuni pirsa kok malah kendelke wala. Sampeyan wis duwe pacar apa urung Ndara Gatot? Cumangka hangro susesumbar Semare koten prayeno semuri rehiko hambale titiyon nikondoyo dihing babar pisan burung ladalah lan iki sing dadi undering perkara niki wong sampeyan niku satriya bagus, gagah gedhe dhuwur, tur iso mayang sisan kok ora duwe pacar niku dos pundi? Apa tak jalukne nomere sinden-sinden kuwi ngono apa piye? Ora wa Semar. Kok urung duwe pacangan niku dos pundi, Ndara? Pancen kahanane kaya mangkono. Ha iki. Banjur aku kudu kepiye wa Semar? Ngeten. Wonten ing alam Padang niku tiyange namung saged sing angka 1 ndedonga, sing angka 2 budidaya. Tegesipun mangkencengi anggenipun ndedonga, sing angka 2 budidaya. Cara carane dagangan ora ketang sithik ya ditawakne ngoten lho. Iya wa Semar pun mang tumindak napa mawon angger niku wonten margining kautaman manut aluripun Gusti kemawon. Insyaallah ingkang nami wahyuning jodho menika enggal-enggal tumeka Ndara Gatot. Iya wa Semar, aku banget ngaturake panuwun yen pancen kaya mangkono aku ngaturake pamit ya wa inggih kang atos-atos ya wa. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh cim setan jantan
turun Sumangka hagro